Wih, rada mampir sih mau. Wah, jegidok teko iyo. Oleh bojone. Alhamdulillah. Aduh. Coba aja. Oh. Saya simpan. Mati asik bojo ya no nopo iki lah kok mau sego totok ngene gopo ngene iki bojo yo malah minggat. Bayar. Tak metua. Dan bali orang nggo duit, penting bojoku seneng oleh gegodongan. Ya iya kok. Gawe apa nih? Iya, kejutan kan gini. Kejutan ngobrol kok rumah. Ya, padahal pun terus pangan dompelo mau benar. Iki dompe. Mental dompelo terus kok. Apa anu sapa? Anu. Oke. Aku mau ketemu Pak Presiden toh. Kali ini Pak Presiden ki urung nyekeli duit. Alah harus kan duit-duit jaluk yo tau lah. Yo, iya to nah, lek yo bojone iki. Wong kok ibu. Wes ngono. Nah, mangane kok pangan yo. Wes bareng. menungso kok apa-apa ora kebeneran. Anane nesu-nesu gawe. Langsung ngombe ah. Peduli kono ah. Alhamdulillah tekan omah. Umi. Nanti tak sini. Nih. Umi. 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 Ya lah bujuna kita nanti tuh ya Allah, yang ini kosmono. Sudah makan ya. Dan apa itu Umi kuwi? Loh. Surat apa iki? Wah. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Mas Pono ingkang cinaket wonten ing manah ing pangenan. Kanthi surat menika kula saking Rai Ajeng badhe matur menawi wonten kalepatanipun nuwun agunging pangapunten. Sampun dangu kula didhawuhi abah kula wangsul. Kepil tuh, aku gak bisa mojong, malah kepesek bayang. Alah, ngejalanan HP, wah, ikat mau gitu. Oh, tuh mas, aku
Ki, belanja online biasan bojone. Oke, iki kok belanja wae. Sama nggawa apa? Ya lho, aku nggawa sendel sing sweger. Ngono. Ya Allah, gedung telo. Tua-tua ngene ya ge apa, Mas? Mas tuwa lho, iki seger hasiate oke. Apa jal? Kan sampean iki sampean digodhog engko dimam langsung ngene biasa dadi aku ora poso meneh. Kan lumayan to, aku suwe poso lho. Ayo ora ngaruh, nek tetep wayahe iki sing wayahe ya tetep hoo. Tak ndene selain kuwi iki ono hasiate Mas. Aku foto nang kamus ke lho, kamus bahasa Inggris. Di khasiat Domdelo ku iso merapatkan mengencangkan. Mengencangkan apa? Ya mengencangkan sing barang-barang ngono kae dadi luwih ngene lho. Ya Allah. Iki ra iso dipangan, rasah ngeyel. So, siji meneh khasiate. Nek sampeyan iki digodhog, nyambel terasi, kayak sego. Wah, aku tahan lama ya. Tahan lama apa? Ya kowe aku le mampu lho maksude. Walah, tak kira peng sajak radio. Maksude tambah dendeng tambah jeruk. Ora kuwi. Ya biasa. Ya bener tambah jeruk le macul. Makane bojone iki dongake le macul iso jeruk bersih. Lah saiki sama nggawa duit ora? Ya ora. Mikir garap sawah ki malah kanu kliru. Garap. Wis, aku saiki wegah krungu alasan apa-apa. Saiki golek duit meneh lunga. Ora ana alasan. Nek ora entuk duit rong oleh bali ora tak janganke ora tak liwetke. Ndang lewat, lek wis. Lewat jarane gawa. Rasa-rasa nek kok dadi wong lanang kaya ora kanggo. Lali. Nang omah wis ra ono bojone mangane sego totok. Dadi wong lanang kok kaya ora kebeneran kaya ngene. Begawe yo salah. Kok tak ganti jeneng kok yo salah. Oke toh kaya kae. Kenapa nang kebonan ngene? Akeh rada mumet piye ana apa yo bali bojone Srono giliran Pak Madyang ya sego totok wis gak ono lauk babat blas bojomu nanti to kaya mingkiat gondol wirok maling kaya bener kowe teko kon lunga wae bojomu ayo nggon aku ya tak kon lunga kok males aku mancenan ayo galake ra umum. Nah, gedung itu kau ngono, apa salah? Kecil dhewe salah ini. Iya, apa repoyo ngene terus kok ya? Ya mungkin. Apa ya ndak koncone yo dhewe yo koyo ngene? Ayo. Oh, kae kok. Terus, kene iki. Apa iki? Kok kumpul-kumpul nang kebonan iki? Rene. Kena kebunan sih. Gue terus ono kok. Wah, iki payah-payah gitu kok. Payah-payah nopo? Lah aku berani iki blas ra ono wedokan ki. Mosok bojoku yo nono. Bali kerja ra ono bojomu? Ya iya, niate iki Pak surprise, pantake godhong telo, go surprise. Yo malah ora nono wonge nang omah ki piye. Iya, wong bojo kok ora disurprise barang. Umume wong desa yo. Lah iya, pancen apike kok. Yang surprise sing kira-kira menarik kok kok Mas Gongte lho ya bojomu minggat kok njuk sedate kok. Ora apa manuk melu-melu nang kene. Ayo padha wae. Sebel yo padha. Kowe guyu kancamu ya sebel yo padha to. Aku ki yo mung disenan-seneni wae aduh. Apa-apa ora kebeneran. Kowe seneni bojone? Iya, berarti aku dalur yo senang. Lah kowe yo mung padha. Urip pancen padha kabeh yo. Iya, wis nelongso. Apa-apa ora kebeneran temenan yo. Angel. Ki masalah apa to jane iki?
Ya mungkin ya ujiane dhewe. Dia nyomeng 10.000 gawe ngenai duit jengkel. Nah, iya. Aku ki wing mau ki lho. Berapa golek ki apa kek dong telo malah kon anu. Ya iki dong telone nyolong kok. Iya. Padha nggon aku ya tak pakan dong telo. Ya wingi janjane. Kan iki kan dhewe jan nggo dong telo kabeh. Janjane iki gara-gara kowe lho. Nah, iya. Salah matul barang kuwi le. Lah iya kowe iki. Iya, guru-guru iki malah kowe iki. Angel ngomong mangrus. Krido ki angel. Wis cicilan nyambungan. Sip, njaluk rokok ya? Jalukan. Wis wah, ora kancane kok. Turun ya. Enak jalukane. Nanti titik, Bos. Apa? No. Ora nanti kowe. Ono wong tok. Padha tunggak. Nang kene ndok apa? Ora nanti. Ada ngising. Aku mah nangis barang ngising. Apa to? Mojo. Iso mojo jebul nangis ke. Padha e. Delok ora iso mojo. Astagfirullah, sekolahane gurune tak ledek tak baca. Apa kuwi? Aku ya padha. Sampe piye-piye. Alah. Yo tak bacake rungokke yo. Katur Mas Pono ingkang sinaket wonten ing manahing panggonan. Wis asah kesuwen, intine bojomu minggat. Wah, biar ge. Wes, terus nangis. Kaplok nangis. Aku coba anak. Aku tak dipasang. Meneng ora? Buk malah ngono. Lah wis menang. Lah ngono lho, wis tuwa. Jembuteng kok nongak nangis. Enggak, Pak, udah ready. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh warga di Dusun Carikan, bahwasanya kita sesuai dengan bulan Ramadan, maka kita harus berpuasa. Berpuasa di bulan Ramadan itu harus wajib. Maka dari saya selaku RT mendukung penuh bulan Ramadan berpuasa. Marilah berpuasa karena berpuasa itu wajib. Sesuai dengan bulannya, yaitu bulan Ramadan. Sesuai kesepakatan bulan Ramadan, yang tidak puasa akan dikenakan sanksi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, asing teko mesiji. Ha kancamu ndi, Kang? Lah yo mbo wong aku yo mikir mau oleh undangan teko. Ya aku teko mangkat. Lah kok tak menyebarke undangan. Nggih, Pak. Wis disebarke durung. Nyuwun ngapunten, Pak. Kalau wingi jenengan sampun ndhawuhi kula ning nggih saestu nyuwun ngapunten kula niku malah keturun, Pak. Lah saiki piye? Bulan Ramadan iki penting iki. Nggih, Pak. Nyuwun ngapunten, Pak. Wong sae nggih jenengan mboten enten ngene lho, Pak. Nggih kula nggih njuk males-malesan. Astagfirullah. Iya, Mas. Sama mek tak kongkon ngono kok njaluk duit. Dina apa-apa niku saiki betok arto, Pak. Sale mlaku karep. Astagfirullah. Wis aja gelut. Astagfirullah. Sing penting ana sing teko.
ora ketang mung siji. Jan piro iki kok? Hah? Wis jam 3. Sahur iki. Wah. Jam 3 to kuwi. Sahur niat ingsun poso. Amin. Muga-muga sasi poso iki posone nutup. Bisa nggawe sokeh. Tapi kok sepi ya? Alhamdulillah. Wis parek. Kok jam 3 ora ana wong ndang-ndang kepiye iki? Astagfirullah. Kowe sawan. Iki jam 3 kok jam piro kok wis awan iki? Iyalah jam sing wis ra gelem jak serius iki jame ra gelem jak gelem golek ganjaran. Tuh sing ngene iki kepriye iki? Wis kepet sahur. Nek ora kanggo wis awan iki. Sepi yo. Ning ngene iki carane aku rugi iki. Maksudnya rugi iki konangan Pak RT aku kena sanksi yo. Mang aku dhewe tok. Iya. Nah, tak golek biatir wae, kasman, robrul kae mengko mesti kan tak ajak-ajakane ben ra poso. Dadi engko nek aku kena sanksi Pak RT, aku no koncone. Wis, ngono wae ra apa-apa. Siap aku ngajak. Wah, jam piro iki yo? Hawane panas. Nolak. Balik maghrib. Betah ora yo le poso. Tinggal turu wae ah ben le maghrib. Poso-posoan. Man. Tang. Napa? Lagu-lagu gak sore. Andi, Ya nang coba bro kae. yo. Iki pompo ki kepiye ngono. Gawe mompo kok mengkelong terus, ora tambah. Iya. Tak dandanane wis lah. Ki apa, Bro? Napa rene-rene? Ki lho, dandani pompo. Ket mau tak ge mompo kok ya malah mengkelong wae terus. Ora li. Tambah-tambahe kepiye ngono. Ora takon ki, Bro. Sore nang kene ora yo? Apa? Kowe goleki sore. Sopo sore kuwi? Wis rene jagung kene. Ngobrol kene. Dari pompo kok duit yo. Wes, kene jagung. Iki mau goleki sapa? Golek sore. Sore iki sapa? Goblok. Mas tak kei golek sore ora njuk sore nang kene. Sore ku duduk jeneng wong tak kocaki pelaku-pelaku. Jare awakmu poso. Ha iya. Maksudnya sore ke maghrib. Muda. Oh.
Goblok. Iki sing ra mudeng kok. Lah ya wong kowe yo mau yo takone muni golek sore. Lah iki sing ngajak golek sore yo, ngono aku yo sapa sore iki? Kanca kabeh pinter ora. Sajane napa to kowe rene, Man? Lah aku jaipono iki kok. Kok aku. Lah aku ajare iki napa, Pon? Ngene lho, Man. Dul, sakjane aku pengen cerita ya. Pirang ceritan. Gus. Saru poso-poso kok kaya ngono. Padha poso apa ora to iki? Poso aku. Poso mau wis madang. Tapi salah jame kok. Wis tak alarm jam 3 wis jebul wis madang nget jaba wis pading ge. Jame mati sikat to. Kuwi berarti salah jam. Ya salah jam kok. Yo kowe ra poso iki. Ojo seru-seru Pak RT. Wah, bener ki, Bul. Payah. Yo aku ora ngalem nggak cerita, aku mau wis madang. Nek tak terus poso ora oleh to. Lah iya, Tapi waktune maghrib sesuai iki yakin do betah wong. Tanah aku tetep poso yakin. wah poso, iki poso kok. Tapi di ngapura sepurane ya, bukannya aku menghormati wong poso, aku sang betah, tak tuku sarimi. Ya, Yo ngono yo. Olah. tetep gawe. Ya, tapi ya do titik ora. Ora poso yakin iki. Karo Ora aku poso. yakin. Yakin. Sarimi. Iya ora. Jam 10 iki sesuai iki kemarin. Aku poso, Pon. Tenan ora iki? Ora. Oh, junior wae lho. Iya. Ah. Napa meneh? Mie goreng yo kena. Iyalah, Man, jebul yo padha bae. Poso, sis payah. Terus, nggih. Kowe ajudane aku, betul. Dadi kowe kudu manut karo aku. Siap. Saiki awak dhewe kontrol. Iki kan wulan sasi Ramadan. Betul. Kontrol iki biasane iki komplotane Kasman CSK sing sok berkumpul. Dadine ayo awak dhewe saiki kontrol. Siap, Bos. Mbok menawa ana sing hal-hal sing mencurigakan. Oke, laksanakan. Yuk, ayo. Terus nggih awak dhewe apike saka ngendi? Lakune arek saka kono, apa kono? Kula manut jenengan. Ya wis, saka rono wae. Nggih. Bos, Eh, langkahmu iki lho. oh iya lali. Jalan nih, maju, jalan. Wah, lali meneh. Wis yo majulah. Mas, ya sakarmu tete DRT siji payah ngene iki. Pak RT kae. Yang mari konangan. Sini. Pak RT, dari dapur ini. Kamu takon? Kamu bertakon-takon? Sip, Kak, takoni ya, guys. Pon. Sari minggu tiba lho. Aku ngono. Teh, wargamu iki mencurigakan, perlu diselidiki. Berangkat. Oke. Bos, bocah jebul dompet wae. Berarti saiki dhewe golek ngono wae. Yo. Oke. Ayo, ra poso. Kelakuane. Ora ngono iki bulan poso. Ora ngerti iki bulan poso. Malah mangan nang ngono ora poso. Menghargai ro bulane poso. Kone sapa ora poso? Kula nang dolang iki kok. Aku dikon ki ye. Wis ramah kesuwen saiki jar telu padha melu aku. Ayo. Melu, ayo. Wah, karuan. Ajudan, diamankan. Siapa? Lagi gawe kang kowe. Ucak ra karuan kabeh.
Aku barai waduh kuwi semalu-malu kok kowe. Ayo. Yo, madang kok madang malu. Ngomong wes. Astagfirullah. Wis saiki wis tekan musala. Kene do munggah kene. Tak kandhani. Kene. Tak kandhani. Le. Iki berarti Iki bulan poso. Sama wis do gede-gede. Doe kan kudune do iso mikir. Nek bulan poso kuwi kudu poso ora oleh mangan. Nang pawon petang. Kowe nek Pak RT ora ngonan. Apa bendina sama do poso? Lah ya ora. Aku sebagai RT ngandani masyarakate kan hampir masyarakat apik. Nggih Pak RT, wong kula mung dijak niku kok. Ora ganti-ganti tok. Sesuk nek arep baleni. Ora ngono kuwi te, kuwi ki RT wah kaya ngono melu-melu. Seumpama. Oke. Astagfirullah. Jane ki ono apa saya ganggu wong pikir wae. Ah. Astagfirullahaladzim. Lah niki ngeten Gus. Ah niki lare-lare niki Gus. Niki wulan poso gitu. Kok malah mboten poso. Lare-lare niki malah maem. Tenggen omahe subul. Pun saniki ngeten. Kula pun nyerah Gus. Kula pasrahaken kalih panjenengan. Monggo di kandhani napa pripun. Kula pun up pun. Monggo. Iyalah CS piye meneh bocah iki. Wis angel. Yo. Ana foto saja iki. Iki Kasman ki rak tau mandhet rek geulak iki piye. Tak ya bisa telunge meneh. Nek sasi poso kuwi yo kudu ngormati tangga separo. Gawe amal apik gitu. Ojo kaya ngono tak oleh. Ndak seneni Gusti Allah. Mudang Nggih. yo balene meneh ora. Nggih. Kok nggih. Pak meneh-meneh yo ngono. Wah, ya wis, sampean paham apa ora hukum-hukume wong poso kuwi kok apa? Paham ora? Mboten. Wong poso kuwi yo kudu nahan hawa nafsu, yo to, nahan lapar, gitu Pak Teh. Nggih, Ojo sekali-kali neng bulan poso kuwi gawe jengkele wong. Nggih. Mudeng. Nah, kudu poso neng bulan poso kuwi. Dosa. Artine napa niku, Gus? Artine wong sabar kuwe kekasih Gusti Allah. ngono ya. Aja baleni meneh ngesuk do poso sing sregep. Nggih? Nggih. Yo kula tak perasaan Pak Wirindane. Ya. Nggih. Halo, Mr. Bob. Halo. Astagfirullah. Wes saiki ngene. Sebagai hukuman nggih, jah telu saiki ngresiki pola karo kamar mandi nggih, karo sing tempat gawe wudu. Kopi kan traweh men sing do wudu oleh. Wis ngono Kang Minyak. sakniki Pak RT. Yo sesuk to. Sesuk. Wis saiki. Masa sesuk? Wes, saiki kowe gali tolong jikoke kertas karo pulpen karo stempel. Nggih.
tak gawe surat pernyataan gawe puncak-puncak kae. Siap, Dan. Pareng dirian nggih. Nggih. Karo nunggu puncak-puncak kae. Tinggal turu wae. Halo, cerita pokoknya sih. Tempe kentang tuku leis ayat tongkutan tempe leis mangewu enak temenan tahu nih tekan tahu Opo kae? Sate kidul kae. Kidul. Oh. Baik. Pasti, pasti. Allah. Enak Pak RT. Enggak itu nak. Kalau Nggih. Pun jenengan mawon kula sampun kok. Jenengan mawon Pak RT mawon. Jangan Pak RT. Enak. Aduh, tanggung ngono. Nggih pun kula sampun Pak RT mawon sedherek. Piye, Mas? Boten jenengan mawon. Nggih pun jowar. Pak RT mawon. Jenengan mawon. Pak RT mawon. Nah, biasanya tawain bro. Pun boten Pak RT mawon. Enak itu. Kemarin kok ya. Yakin. Biasanya tawain itu. Boten pun jenengan mawon Pak RT. Ngangkat seman itu kok. Monggo jenengan. Pun telas. Coba Pak RT. Kan tawain aku ya gelem. Nah, Jenengan niku sadar mboten to nek sakniki poso. iya. Jam piro iki? Go, jam 3. Wah, masak apa? Alah. Wong jenengan niku Pak RT, tokoh masyarakat. Kok marahi boten apik. Kamu ngertine wis jam. Niki jo ajeng pripun kedayan iki? Niki jenengan ajeng sanjang dhewe kalih masyarakat napa kula kan nganjake. Pun. Wong sakniki satu sama niki Pak RT punah. Oh. Iya. Saya kan ini. Aku jangan tolong bersama. Aku kan sebagai RT nang kene. Nek iso aja ngomong-ngomong nek aku piye kelalen pangan kasih poso. Tapi Ini ku gampang Pak RT, tapi enten syarate. Nek jenengan tak kode Mbak Is, enten kudu kopi napa gorengan. Pripun? wah. Ayo carane ngono ku yo repot. Bodol aku. Ya, jenengan aja pengen aman boten. Ya ora teman. Oh. Wis lah, aku manut wae. Sing penting RT nih, aku nang kene ora dadi olo nang masyarakat. Wis manut. Berarti iki wis padha-padha Pak RT. Saya aku karo kanca-kanca tak lunga. Wong sampean jebule ya RT berkutu. Si Santine lah, yo dari sisi depan.